Iya. Napa Pak Pedro? Ya. Nggih, wilujeng Wilujeng izin. gayung. Iki mau sing keternya awakmu sapa jeneng? Bapak kali Ibu. Alhamdulillah. Muga-muga ya. Ngene iki wong tuamu iki ya bangga lek putrane iki iso neruske mergo ibuke ya busukilah lho. Mukilah. Jenengan anu Bapak. Iya, iso neruske kegayuane ibuke. Ngampara aku gawekno kuwi. Lin, Jel. Nggih. Suaramu iki rumasaku ya, ora kok kudu sing yak-yapan, sing yak-yakan iki ora. Ngene iki penikmat seni kadang kala langgam ngono iki ya digoleki, diteni. Ayo. Nambara Langgam mimpi. bebasan tanpa tapi Kowe iki jujur Jel, momo padha nomeno karo ibumu no sik cantik ibumu lho, ora tenan. memang priye lho Pak. Ah iya. Terus nang ibumu iki srawung yo pinter. Anu suara kono suara iki Nggih, kecil. sami kan kula itu lho Pak. Nggih to Pak, kula kan dia alus Pak. Iya, iya. Kok ngalus kok ditawakne. Iya. Ya. Neno. Lin. Benjing dalu Petruk kaboyong wonten daerah Purwasri. Purwasri Kediri. Ya, sekarang ini. Bilor Purwasri Kediri. Bintang tamune Mbak Mintul karo Sarimin. Itu Mbak Mintul karo Sarimin. Ya. Samirin Pak. Bilor Purwasri. Ya. Ragamnya apa sih ini? Biru niku Pak. Ndek bebek. Nggih. Yogo. Nggih, emerald Pak. Ding. Ya. Nggih. Oh ya. Neno. Midar ngidari mesti bojomu. Nggih. Wong iki marem mek nyambut gawe ditutne bojo. Ngono. Ngoten Pak. Jenengan dadi nggih sempit. Kaya bapa ngene iki. Nggih, bapak itu. Iya, ibumu melu ni wah ning ati wis tentrem. Ngoten Pak. Nggih. Gak kok diterus.
Ditane ngene. Ya belajar dari keluarga yang sakinah. Ah iya. Nggih Pak, ngapunten Pak. Kowe tak jak umuman blok wong lanang terus langsung pikiranmu ngeres. Boten Pak, ya Allah. Nggih. Namanya manusia Pak. Iya, Nggih. Nggih. Oh, tak pikir apa? Marang. Marang. Nggih. Wanter ngepot. Ya. Nggih. Tungkul marang. Semi. Katungkul ngundang gagasan. Rumah satu suaramu ini koyo ndak los. Bener. Ya. Katungkul dilas ning lho. Gitu aja. Ojo koyo Anu lho Pak, serak ngoten. Kayak biasa aja. serak apa ya? Disurai to. Tegese iki serak-serak basah. Oh niku lebih enak ngoten Pak. Maksudnya suaranya gitu. Katungkul mundhat gagasan satemah Ya terakhir ya, Rin. Nggih, Ya, Pak. ya. Nggih. Iya, benar. Ya.
Terus nih